ngerti nek kancane ngeburung bar metu wedine kalah lucu ya ya ora ning ngono lah apa burung bar lho jame wis mepet jame wis mepet jame wis mepet oh ya wis ngerti ana kembang apa njajal ana kembang apa tahu nandur ya tuku rokok apa duwe dhuwit urung bayaran lho iki ya ya urung bayaran ngombe es sapa adem-adem pilak wah usah bocah iki piye te karepe mlaku-mlakune kesel ngebis nang Surabaya ta ngebis wah usah numpak bis apa duwe angel iki angel tak bacok tenan kowe jajal tak kowe ya malah cengengesan ututene kok iso aku nembang oleh ya ki ya nembang to tenan oleh ya tenan iki mung selawatan ya ana kembang menengok lampemu ana kembang lah kembang kantil ya paling tidak umpama aku ana kembang kenongo kenala kenami kula yuda terus 5 wektu ora tahu ditinggalno insyaallah munggah suwarga amin kowe iya wis to meneng lambemu ana kembang lah kembang kantil kenala kenami kula percil pura percil mboten nate jahil wong mas percil gaene ngutil ya ampun aja ngono to lah piye to karo kancane omonganmu kok kaya ngono ki piye to karepmu sing apik piye apa sing apik ya paling tidak apa ini apa percil ana kembang lah kembang kantil tepangaken kula mas percil mlampah-mlampah kalih kami tuwa nek mas percil kaya ula sawa gak sing bener apa wis sing bener apa arep gawe apa ndang takku manut kok iso tenono kowe sampai iki sampe mbok luput enggak tenan kowe ana kembang lah kembang kantil tepangaken kula mas percil ben bengi mlebu ning kampling nek mas percil baene maling kowe enak sing aku apik ana kembang kenongo pangaken kula mas yuda ing Solo tuku tomat nek mas yuda putrane Pak Camat enak apa ya rahno apa ya lurah putrane lurah napa ya apa ngelem bulurah duwe anak kowe metu itu lahir ceprot langsung digecek go jamujaran ngawur apa karepmu lah Pakmu Camat aku gak bulurah apa piye ya lurah ya terus pisan ya bulurah ana kembang lah kembang kantil tepangaken kula cah percil kula riyen bakulan uyah nek percil anake lurah matur nuwun desa matur nuwun lurah awake gak anake lurah wong langsung lho ya ampun sampe nama jabang bayi aku duwe anak lho mas aku ngomong ora oleh karo salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah enak deh iki kendeng digawe apa iki kendeng digawe omah gede omahe sapa sik daleme Pak Sogi Pak Wo oh iya omah gede gadane Pak kami tuwa salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ana kayu digawe apa ana
kayu digawe lemari lemari gede lemari sapa lemari gede gadane bapak kamu tuwa kasih sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ana kurungan go wadah apa ana kurungan go ada manuk gede manuke sapa sholatullah lah makmu poe iso ngawur iki sing ngawur kowe kok lha apa kok kurungan barang mbok liyane enek lho kene nggih boto lah guri kowe ora ngerti guri nek kurungan ya dike adah pitik pitike ora dikurung pitike dicelni kucing dikerangkeng no kok iso gajah yo nang bonbin wah ora Jawa gajah kok dikerangkeng aku baca pak kami tuwa no ampe lha kudu iso ana kurungan go ada apa ana kurungan go ada tikus manuk oh iya manuk gede manuke sapa manuk masa leset kentongane sakmono leset remuk engko manuk gede sholatullah apa mungkin apa ya isa tadi orang aku kok isa boleh titanono iya kami tuan jenengan betul pacul pak langsung dipacul mondase niki sabar pak mau boloku ana gendeng tak bacok tenan ana gendeng go wadah apa ana gendeng digawe omah gede omahe sapa omahe Pak Wong sik mari ngene lho mari ngene sabar mari ngene kurungan oke pas nih dadi macrok no pas boleh iki urung iki ya terus apa ana kayu digawe apa ana kayu digawe lemari gede lemari sapa lemari gede Pak kami itu nah iki lho pas no Pak Wo jenengan beto pacul man Pak Wo tenang Pak Wo tenang gila ana kurungan ge ada apa langsung mriki ana kurungan anu gwadah biasane nek kurungan kan mestine gwadah manuk ta iya tetep pada manuk jenenge kurungan ana kurungan gwadah apa terus itu kan gawe ya mesti iso jawab wong sing gawe pertanyaan aku kok iso jawaban itu ada pertanyaan pasti ada jawaban ada pertanyaan ada jawaban tidak menyinggung orang lain itu loh yang perlu diketahui ana kurungan gwadah apa ora nek kok gajah iki jane piye to terus no lagu boleh Pak Wo sampean go pacul Pak Wo langsung niki pawon manuk gedhe mangsamu ana kurungan go wadah apa ana kurungan go wadah manuk gedhe manuke sapa manuk gedhe kurungane gak sedeng jangkrik lah mau lagu kurungan rasa sedenge kancane ya iso lho lha ngapa awakmu kok ora lah kan bisa kan manuke gede kurungane cilik lah tapi ya ora anu to mburine ora Pak lho ora yo saking kowe kuwi ae ora ngono Pak bawa digane lagu ibu ini ibu yo gak lagu ta iya bisa awakmu iso buah bisa ta iso tenane iya lah wis to manut bisa lo ya bisa ana kerdus wadah apa ana kerdus wadah pipi gede pipine sapa pipi gede pipine bukami tuwa asik kita iso ana dompet wadah apa ana dompet wadah kalung gede kalunge sapa kalung gede gadane bukami itu sekasek kok isa pinter wae
melak seneng yo seneng Gobeng tambah terus no mangsaku wong aku seneng lagu iki terus no kowe iya iya ora lagune diterus niki aku seneng lho cepetan lah aku seneng kerdus wis dompet wis ana gelas nggo wadah apa ana gelas nggo wadah susu gede oh nggo wadah kopi ora iso ngarepe susu wae teh pucuk wis teh pucuk ning botol Pokari suwet ning botol ora kena ora pas wadah Pokari suwet oh kakean wadah kudune 4 huruf susu 2 huruf susu teh gak masuk teh sitok banyu banyu ra enak gak seneng Pak Kami tua gak seneng banyu gak seneng sing seneng banyu Pak Joko Tirta lho seneng banyu wah Joko Tirta kene ta gak seneng banyu anu wis apa ki ya tetep susu Coca-Cola pahit Coca-Cola marai mah oh iya rentuk susu kesehatan ana gelas nggo wadah apa biar ora murah lah ana gelas nggo wadah Coca-Cola susu Pak polsek niki lho Pak anu sampun persiapan anu kecrek kalih pistol lho langsung tangkep Pak ana gelas nggo wadah apa ana gelas nggo wadah susu gede susu ne sapa susu gede wae mbokku dhewe pangajar rasanya nyanyi ngono pangajar iki senenganmu rasanya nyanyi ngonoan sing marahi kowe ya awakmu yo ngono njlotrone kancane sing jontonge sapa wong aku nyanyi yo nyanyi aku bener ya bener kok iso ngonone dhek iki ngono bersih dusun bersih dusun kan ya kudu ngerti ta awake apa to tegese bersih dusun lho kudu ngresiki dusune ngresiki wargane lahir lan batine jiwa lan ragane paling tidak kaya aku anggere maca bersih dusun omahku tak resiki lantai-lantai tak pel tak sapu temboke tak cat ya kurang resik no lah kowe piye ya jane kudune kurusi kulkas lemari dol bener resik omahmu kuwi jenenge ngejak bangkrut goblok dikae udu togel ta mong rumangsa togel gak entuk wong kulino udu togel ngene iki aku lho udu togel gak tau tenan ya titik gak tau lho tenan po ora tau biasanya kan udu togel gak titik bandulane ngono ora tau aku berarti ora tau udu ora tau titik ya terus aku bandare wah alah berarti awakmu bandare kuwi ngono anu Mas kudu didoi penyakit masyarakat harus dijauhi minum-minuman keras ya ngono kaya kowe ngene ta iki angger munggah dhisik angger munggah ora ngene ora pede ngene no Mas saiki alhamdulillah wis gelem lakoni salat sapa sing ngene galon luwih gedhi lho kok enak kurang ajar ya kamu bersih desa kok mbok pamerno nang kene lho ora ning ngono Mas paling tidak ning kene nek bulurah pembina PKK lah nyapo PKK barang PKK ya ibu-ibu timbang rasan-rasan yo dilokno PKK ta goblokmu ku lho bojomu barang ngelokno PKK wegah banyak apa kok lah aku mulai tanggapan bojoku mesti PKK mulai tanggapan bojoku PKK ora ketemu budal neh mulai PKK neh kami tua tuh celuk senangi langsung kamu tuh bolak wah orang tak mengi aku yang nu nyawa cel iki ngene saiki bojoku aja nganti di PKK alah kok angel iya ngomong karo awakmu kerso angel aku iki suwe-suwe aku darah tinggi lah aku awar kowe rong dina iki lho medhen iso setruk lho iki gara-gara lho karuan bongkono Dik lho ora ning ngono ancane ya ngono ngomongku ngene lho wah rene tak omong rene lho tak omongi kita bojoku PKK iki lho sing kleru ben kene iki lho kleru dia mengamu kleru bojoku aja mati mbok melok PKK lho iya to iki Mas bojoku aja mbok melok PKK lah pokoknya aja di PKK aja di PKK ngono PKK ngono lho aja dilokno PKK tok lah ngono lho ora nganggo tok katoke sapa lah ya katoke buwo katoke kami tuaku alah PKK hut ngono ta apakah bojoku aja nganti dilokne PKK huk nah aku ya ngono terus lah gawe huk lah piye to Dik piye PKK wis lho lah ya ngene lho Pak Wo aku wis pokoke bojoku aja nganti melok PKK wis dadi mbok menawa nek PKK wis ki awake dhewe kudu tawa teng mriku enten pacul ta lho ge apa ta Dik macul ndasmu ki lho kok
Orane ngomong angel men to. Orane ngono pancene tak onokne ben aku. Kakak lha ngomong masalah kebersihan ya diguyu karo Bu Lurah. Lah nyapa? Ibu-ibu paling bersih ta? Lho, pahlawan kebersihan ibu-ibu wong wedok-wedok pahlawan kebersihan. Iki iya sing foto sing nyecet barang emang. Itu pahlawan kebersihan kabeh wong wedok-wedok pahlawan kebersihan. Lah kok iso pahlawan kebersihan? Sing nyapu sapa? Wong wedok. Umbah-umbah sapa? Wong wedok. Ngepel sapa? Wong wedok. Isah-isah sapa? Wong wedok. Pahlawan kebersihan iki ibu-ibu. Berarti pasukan kuning berarti termasuk. Lho. Iya ta? Pahlawan kebersihan maksudnya. Ya salah gelem si. Aja gelem dadi wong wedok. Tanggung jawab goblok. Ya tapi lah resik aku no Mas. Resekmu nggon ndi? Aku ning urip nuwun sewu lho ngalor ngidul aku nggawani obat. Nek Pak sapa? Pipis aku nggawa obat Mas. Pipis kuwi nggawa? Obat. Obat apa? Di obat tabit nih. Luyungan ta ilatmu suwe-suwe. Rane ngono lha ya pipis nggawa obat. Di obat Lurah muceng lho ngantinan awakmu nek pipis nggawa apa? Obat. Nek bar Di obat tabit nih. kamu ya Dik sumpene aja nggawa obat tabit nih. Tutul-tutulno tembok masaku. Ya ampun. Jak omongan serius kok bersih desa ngresiki jiwane lahir lan batine supaya bersih supaya suci. Ancene bener Dek. Ibaratnya kaya bayi sing lagi lahir. Ulu mauludil yulatul alal fitrah. Setiap bayi yang lahir dalam keadaan suci. Walah bayi lahir procot Suci, tidak punya dosa. Mulane diresiki supaya suci. Ibaratnya kaya bayi sing lagi lahir. berarti roh awakmu bayi. Lo ngerti toh masalah perbayian? Berarti dadi bapak wis suwe awakmu. Suwi aku jadi bapak. Takok oleh aku. Boleh silakan. Lah umpamane bayi lahir sebab apa bayi lahir kok mesti nangis? Sebab daerah kahanan dunia. Selama neng kandungannya ibu selama sangang sasi 10 desa. 10 dino. Bisa jam 10. 10 sangang sasi 10 dino. Kuwi nang jero kan peteng akhirnya roh kahanan dunia. Dia nangis. Lah nyapo. Dia neng alam alam gaib sampeyan alam dunia iki nek ngono cetok malampir terus mari ngono ketemu gerandong ngono ta maksudmu. Dia nangis akhirnya. Lah kok iso apa iso? Ya iso. Lah sebabnya apa bayi lahir cepat kok mesti nangis. Lah lak guyu kuwi bayi stres ta omongi. Lahir procot dong. Serikalan. Kuwi gendeng bayi. Jak serikalan wong nek ngejak serikalan ya ngono kuwi. Ora ilmiah iki. Ora ilmiah. Pilih sepuh sing rawuh omonganmu kok. Lah apa ya? Lah aku tak bedheki sebab apa bayi lahir metu rambute. Sebab ning kono kuwi ada hormontasi yang ora iso. Di situ ada popes yang ada. Popes untumu pucet kuwi kok. Di situ ada molekul-molekul yang molekul yang alah ora iso. Yang memberikan LPG dan membedas sirahmu. Piye ta? Sebabnya apa bayi lahir metu rambute? Sebab apa bayi lahir kok metu rambute? Sebab ning jero weteng gak enek tukang cukur lho. Iki bocah iki jane kocok apa piye to? Lah nek tukang cukur berarti andinge nek Indomaret barang ning jero iki. Bayi ndu apa enek. Lha ora ning ngono nuwun sewu. Apa wis iki ning kene iki bentaun mesti campur sarian. Campur sari bentaun. Iki campur sarine dhewe. Alhamdulillah campur sarine dhewe ditanggap ning kok disembangi. Niki kok kula dusun Bangi mewakili Mas Percil nuwun sewu kok mboten pamer mboten sombong. Panjenengan nek nanggap campur sari Mas Percil badhe diparingi gratis nek pun nanggap ping 68. Nah, niku lho. Niku. Sing penting niku. Lho, iki campur sari hebat ya. Campur sari hebat. Lah kowe apa iso to nyanyi? Lho sembarang lho Mas. Tunjukkan awakmu iso nyanyi. Oke. Aja nganti memalukan. Aja nek iki pengendang kowe oke Dek to. Apa nek kendang kae? Kendang Banyuwangi asli. Sing kae tukang kendang Banyuwangi asli. Muni Mas lho, kene kendang iso ngomong. Nah, Pak Yudo. Lho. Pak Yudo goblok. Goblok ya Ben. Wapok pisan kok bocah kok kan. Pak Yudo dengkule mungkret. Iso deh. Adem kok. Pak Yudo gampang mungkret. Lah. Gua warai mesti. Pak Yudo gampang mungkret. Suwe-suwe modot. Lah pakmu ra iso lho tukang kendang golek. Pak Yudo gampang mungkret. Mungkret yo Ben. Alah. Gedhi papak ndek. Jajal. Lah we Pak Wo. Nek kae kendongane gedhi Pak. Jajal nek tanah iso ngendang pisan. Jam 4 kluget-kluget. Lho iso nek awake dhewe. Angel ngene Mbak Lurah lak ngenyang lah karo karuan. Pinter men iso nerokne wong ngomong to. Ngomong sembarang. Bapak tuku gedang, gedangnya ditugel-tugel.
Lho iya toh. Iya toh. Ketatap cakak matok iso dek. Lah iya. Ya pernah. Iki mesti gak iso deh. Bapak potong rambut. Lho, Rambut. ya ampun. Iya tapi saya. Hei. Sorry.